Bundae seri Nok seri sing paling cantik Nok Epa sing duwe Mas Putra Bos Sapa Nok pengantin Mas pengantin kedua mempelai Bunda Lili Mimi Ropi Dupai dalam kanggo Nok Epa Bunda Yusera sing dua Jepang Bunda Reni sepani benik mantan mana sih wis mari demene kulani lagi ngomong ora wani mung bisa nani Putra Nok Epa, eh singa naning tai.
Ratno, ayai Ratno. Ayo nang bebas perkara diputer kanggon Bunda Reni sing ana ning Taiwan. Kanggo Yayus sing bebas bakat bajing. Yayang Rizka. Buat mamanya Indri, miminya Indri, anggur buat rumah muda. Nop, Oos, sengsi babakan baju. Nop Nur, putri bungsu. Bunda Pecek. Agati ada putih. Bunda Pecek. Nop, Oos saya. Bunda Rini, Kang Jai, Kang Gonok Cucu, Mimin Ali,
Kinana titipan wadah omong mangga. Oh, jangan ditinggal wong lanang kok surat-suratan baik. Surat-suratan wong ana wong titip bokat singkang sempung. Ya kodingin ya, Pak. Kien kising Ang Wawan, je. Ang Wawan. Ang Wawan Serigala Langgen. Karo PTI Paguyuban Taiwan Indramayu. Sing lagi nyaksiaken live streaming. Lagune jenitip rindu kanggo Bapak Rastam sareng Ibu Warti wong Ranjeng Kidul. Salame je kanggo anak-anak Langgen kabeh. Spesiale kanggo Mas Robert sing duwe semen merah putih. Salame je kanggo Bapak Ibu tuan rumah sing lagi duwe hajat. Iya, arane sapa Ibu Bapak tuan rumah emang? Bung kita terus kenalan. Iku parah kanu nema. Parah kanu nema. Takut nadi dingin gak mang? Bung kota kondingin nih Bunda Reni sini nana nih Taiwan. Oh Bunda Reni mana nih Taiwan? Iya. Lagi streaming ya Mas Yoti. Streaming kini bu. Kanggo nok Epa sing duwe nok Cherry. Iya. Sing duwe wilayah Manggungan mantan tuan rumah. Manggungan Langgen. Kanggo ngormati sing duwe wilayah Ranjeng sedulur dewe. Siapa bu? Mama Haji Kosim sareng Mimi Haji Ropiah. Dihormati. Kanggo ngormati sedulur maning sing ado Mangdara. Ayo Bu dihormati Bu. Nok Ajeng Mimi Haji Kuslina. Mimi Haji Kuslina. Nok Cinse. Nok Haji Pinae Keding wong Karang Sinom. Kanggo sing lagi streaminge Mangdara. Siapa Bu? Biasa Nok Ratna. Oh, grup karaoke. Nok Aas, iya. Nok Nur, Bundai Rahil. Iya, sambil buang. Nok Duti. Ayai Ajis, Nok Eti. Terus Nok Dewa Tati Junti. Junti, Dewa Junti nek keding grup karaoke sing lagi ngejos ning udara. Bari grup pesek ke mana, Bu? Grup pesek. Siapa Bapak sambil buang? Mau kau wis perasaan sambil buang? Iya, wis. Mana sih penting nanjak bega pas sampean nih. Nok Kenurin jaluke wadon selingan Bapak. Nok Kenur putri bungsu. Nok Kenur putri bungsu sing baem. Oh iya sing kaya ibu kok si bunder. Iya. Ada tem karo anak bapak. Kanggo Nok Eva sing duwe Nok Cherry sing duwe wilayah Manggung. Kangge Bapak Ibu tuan rumah. Sumpah nih bangatin, nih jeroan.
bukannya ngasih. Cuman. Hari ini enggak pernah ngasih, cuman pengennya dikasih orang Belanda hari ini. Oh, pengen dikasih. Iya, Nona. Iya, kalau benar bisa nyanyi, tolonglah berikan lagu-lagu Jawa sama orang Belanda. Kalau kamu bisa nyanyi banyak nanti yang beri uang sama kamu. Itu tadi tuh maksa-maksa sambal goang, ya sambal goang. Tuh ada yang punya lagu sambal goang. Iya. Apa itu lagu? Ya lagu Jawa sambal goang tuh tuan. Judulnya sambal goang. Iya judulnya sambal goang. Emang kamunya bisa? Ya mudah-mudahan. Kalau bisa dicoba kayak apa itu lagu itu? Ntar kalau bisa disuruh nyanyi di orang Belanda tuan. Dibawa ke Belanda kamu suruh nyanyi di sana. Asik, kadang oleh kerjaan Mang Dara. Jangan khawatir Nona. Iya. Yo ndi kan abang emang kok senjaluk sambal goang kah? Ada di sini. Mau kan tetap tampan uding duit ya kaya? Hitung-hitung hormati itu yang punya wilayah manggungan. Siapa je? Bos Capang sama Nok Eva itu. Iya. Grup karwe kayak kedi. Kanggo Nok Ajeng Mimi Aji Kuslina. Yang punya Beijing di ya, Senggol itu. Ya, ini nanti puter maning je sambal goangnya. Emang tadinya udah diputer. Berarti orang Jawa suka sama sambal goang. Sambal goang. Nokati disenggol dia tuh. Yo Nokati Nok Eva ibu bapak tuan rumah. Bundanya Kevin juga sayang. Kang Kendut sambil lagu. Iya. Wong Bogor. Wah. Kanggol grup karwek singananing Taiwan singananing. Suku merdu musiknya ya non. Tuh oh ini orang-orang Jawa ya non. Ini orang-orang Jawa tuan. Oh, iya iya. Ada tembaknya ya tuan ya. Ya enggak lah. Tega nyakitin
gendong ati. Yang suka sama lagu Jawa. Gimana tuan? Orang Jawa pun juga banyak yang suka. Nona. Iya tuan. Kalau benar kau pengen hidupnya enak dan kaya duit, kau harus ikut sama orang Belanda. Ntar dibayar tuan. Jangan khawatir, sudah tinggalkan aja suamimu. Alhamdulillah Mang Dara. Iya. Titip bokat Kang Sempuk Suki Kim ben besok balik ya Mang ya. Iya. Warakna kononok duitane kerjani wong Belanda. Langkah kabar beritane temen ya, tapi ya dakar semono ora cilik pikir nyagen rapiak. Sengaja ne arep tak tinggalaken sejerone tenda penyusupan, matuning jaba, itung-itung menyelusuri lan memata-matai bok menawa, ana salah siwijine wong blondo sengaja mata-matai ning tempat panggonane nyagen rapiak. Sembari ngajak meme tuan rumah, sareng mama tuan rumah. Diajak kanggo majikan tua Bapak Radi. Bapak Radi Ibu Newine Keding. Saking Papai Epi Nur Malak. Saking Papai Epi Nur Malan jaluk lague Delima Batin. Delima Batin Papai Epi Nur Malak. Bagi salame kanggo majikan enom mimi tuan rumah sareng mama tuan rumah sing lagi duwe hajat, kanggo nok Epi sing duwe nok Cherry, minangkai mantan tuan rumah kanggo bos capange keding. Aduh papai Epi, dilema batine kitane durung bisa kenang bayana ningguri dilema batine ya, diganti bae karo ngudak cinta kanggo ngormati papai Epi Nurmalane keding kang gonok epah sing duwe nok Cherry. Kanggo Bunda Ratno ora, Bu. Kanggo Bunda Ratno ayah Ratno sing duwe Jepang. Kanggo Bunda Ratno sing duwe nok Cherry. Eh Bapak Radi di pedalan iki.
angetan. Aduh, ya. Subhanallah. Ya ya seng, wah seng. Kita kosi cantik sekali. Kosi kayak Princess Sarini. Dan yang kita ku beli payu-payu sing esuk ku ya. Semena kosi ayune. Aduh, iku salah boreheka. Saya arep tekan sumur, arep tekan endi. Ayo kita ku ya, Bu. Ya karohan. Tingeling kabaran kita buka warung. Kosi ora payu-payu. Ya, utut bae bariga. Gua. Gua ya mene wis tak tulung bungkus. Udut mawis entok pirang-pirang batang. Uwong elak asing nongol-nongol ajang. Itu no kedagangan apa sih kuning? Buka warung, Mama. Warung apa? Warung remang-remang. Oli lah kita mampir. Mampir aga, mampir. Enok lah metuku kopi pir, enok kopi. Kopi ding senok. Iya. Kopi ning senokku 1.000. Si, lorong temenok. Ih, kopine mah murah. Kopi ini mah 30. Oh, kopi ini mah. Sing 70 masuk. Idi, mono. Tapi ku, maaf bae ya. Apa sih, no? Anggolanse. Idi, terus kabur kena angin. Makalah wange. Ya, indah hitung-hitung variasi, be. Ya. Cangga mamang lari sih, mene mampir. Bu temen kok rada duit, oh. Eh, tekan syuting. Mas, mampir gak, mas? Ning warungnya Sairo, mas. Engkau anak bonus di pai kacang, yakin? Oh, saking pengen payu nih aku nubocakku. Iya sih ngawit esok, jara dayak ngamang kita ku lagi apes dinakin ki. Pengen usaha ki orang, pengen oli duit ku. Ning tempat dewek ki sepi. Sepi. Jadi jajal kita ku ngompreng. Ngomprengnya nih ngantino. Mana ke ngalor? Oh, ngetimbangan. Ku, mono. Oh, nih Sunda. Nih ngerung sebek ha. Eh bagus sekian manenganan. Kuno. Elit. Waduh. Cocok, lampu tingkerlip. Barang anu kumang kita kundau gak kangsrok tak kangkono. Kangkono. Jadi anak baru ya? Iya, sin anak baru. Duduk, jadi duduk. Duduk kita kora. Pari ngudut, pari nongkrong. Eh, durung suwe gak duduk mamang. Gruduk, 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 gruduk. Oh. Anak rajungan. Duduk rajungan karena nok. I bapak polisi kasih delengi KTP. Razia. Oh iya, anak razia. Kita kumang sasa ora ya. Iya. Jadi nak kumlayu mang, mamba galang sampai kedungsuk dungsuk. No, patah sungur ambles. Kawan, cabang. Kawan cabang. Sungur mah. Nyangkul ning pipi ning anu. Mang. No. Jeredek mah saking pengen oli duite. Iya. Kenang putek, kreditan nawu, sedina sewu, kreditan sing seminggu sepisan. Aduh. Durung melu arisan. Aduh iya ya. Barangan ulu listrik ya wis rong bulan durung setor. Durung setor bae nok. Iya barangan umurung ora anak kenaikan jadi listrik iya. Kuregane. Beli naik maning nok ngalir. Terus anak pengumuman. Apa maning dia? Lamun 3 bulan berturut-turut ora setor. Kono ku jemang listriknya dibedol. Bedol udah gak boleh. Apa sih kana? Kan kade putus. Diputus mang. Kono kita nih petang rubat. Yang senoknya maning buka warung jadi sepirang red kayak konon. Si priven. Eh bakal ke peng nak kasih mampir. Di setel musik ya ku. Di setel? Iya. Oh iya kaya sepi bae ya. Anak musiknya beli sih nuk jerone aku. Ya anak hari ini jero mau mau tingkerlip lampu ya kuno. Iya. Kaya mas sepi disangka kayak kuburan buaya. Sang kuburan ya anak ya, kalau mampir. Kok disulet musrike? Sulet juga kompor. Indahnya ningkannya oleh duit beli ya.
Iya nih anak Oli. Anggo setor listrik bu, di tangiling kita durung setor. Pada bayang kulo durung setor dewek eka. Durung jengka. Mang, kok kita ini harapan gembar-gembor ya mang ya? Iya sebab senang kok bebeja. Bebeja ambiran pada ngupai duit. Ambil bebau. Pada ngupai pulsa. Iya. Pada ngupai beras. Yo. Kanggo mimi tuan rumah, mama tuan rumah sekeluarga. Sekeluarga. Ningen di situ tuan rumah eko. Ya iku sih. Ningkene anu ne mah. Iya, mama tuan rumah salam kangen je. Kanggo Bunda Ireni singana ning Taiwan. Bunda Ireni ayu jani. Kanggo wong kene kabe bae. Kanggo Noketi. Oh, Singwe Ranjeng. Iya, Noketi. Karo Nokratna Pulutan, Noketi Nokratna jaluk lagune Manuk Puter Geni. Pada karo Nok Nur kun. Kanggo Bunda Ipiki sing duwe Beijing Yayang Ia Sayong. Neng Yuni Nonok Haini Mamai Windi Mamai Windi Mamai Windi Nok Sitaya Keding Nok Ami Ang Irwane Keding Nok Juju Nok Lastria Keding Kien Sing Grup Ruju Oklek. Aduh Ruju Oklek. Iya. Ana pasien anyar. Aduh iya. Neng Maya Neng Maya Neng Maya Neng Maya Sing Due Singapur Kanggo Bang April Bos Bandung Bang Latif Bos Malaysia Nok Indri Sing Due Taiwan Ana maning kanggo grup Ayag Eyeg. Ayag Eyeg maning. Sing Taiwan. Mimie dini wong langgen acara Taiwan nok Jutek, nok Riz, nok Anis. Kien kanggo grup Karwek. Grup Karwek. Dewa Junti Yayu AS Bunda EPB nok Enur, nok Enur, nok Enur matur tara rengkyu. Iya, kesuwu nok. Nok Ratan, nok Eti Mamai Rahil. Kanggo Mimie Dapa wong Cibiuk. Kanggo Neng Nana anake Mayiyi sing ana ning Hong Kong. Kanggo Ang Hengki, Ang Hengki, Ang Hengki sing duwe nok Jutek Hong Kong jemang. Iya, ana sing kari beli. Ana Yayuus. Bunda Ratno, Ayai Ratno sing duwe Jepang. Bener. Mimi Haji Kuslina, Yayuus sing duwe bajing-bajing. Iya, pengen ema dilema bari, batin kita nebeli kelingan. Yayang Rizka, Mbak Ajeng nok Vitaya Keding. Kanggo Mas Putra sing duwe nok Epa. Nok Epa sing duwe Dede Cherry Cherry Bell. Iya. Iya mantan tuan rumah. Mang, ayo mentok beli jajal tuku ceplik. Sewu be ya mang kita durung oli duit. Ci, ya mol sewu nok. Tuku ceplik ya sih. Uwis mudak cinta nih. Mudak cinta maning. Ayo mudak cinta bae je. Ya wis ayo. Wis turuti ayo. Bukat be oli 3 juta sing mamai Cherry. Ah, Jawati sing nok Cherry ku nonok. Ayo maju, Mimi nok Cherry. Sing duwe lagu ngudang cinta. Neng Yune nonok Baeni. Bunda Reni. Ang Hengki nok Jutek. Grup Oklek, grup Ayah Gaye, grup Karwek. Sampai
Asma. Asma Pro, Bang. Asma Production. Iya. Pengen ngormati kanggo sedulur dewek sing ana ning ranjang ra. Kang Randeg sing dia capit loro. Oh. Kang Randeg ora ketinggalan kanggo Nok Nur sing dia car kelas. Oh. Kanggo Bunda PB. Iya, iya. Kanggo Dewa Junti keting Nok Aas ora ketinggalan kanggo Mimi Rapi. Kanggo Nok Enci Pesek, kanggo Mimi Paris ora ketinggalan kanggo Mimi Nopi sing kedokan bunder ya karo Nok Anis keding kanggo Nok Ninik sing duwe Mama Samdan ora ketinggalan kanggo Nok Uus sing duwe babakan bajing kanggo grup pesek ler aja ketinggalan kanggo Kang Sawut keding sing duwe Bapak Google kanggo Umentin sing amis njaluk lagune pengen kelakon jenang pir nun karo Bapak tuan rumah gede ya. Sareng ibu tuan rumah gede yuk dihormati pengen ya. Kelakon nang kanggo ngormati Umi Antin, Wong Amis, Kanggo, Kang Randep, Singgah wilayah Ranjang, Singgah kawasan, orang ketinggalan, Kanggo Nok Nur, Singgah car kelas, Kanggo Nok Nini, Singgah Mama Samdan. Sumur Adem
ati batine wis kaya karenga wong sumuradeng yayu ao sing geranca ganggang matur kesuwun. Najat bukine yayu ao masih dewek-dewekan tapi batine wis kaya barengan sumpeka ningen di arep ngenteni mimi paris kepengen kelakono penur-nur pengen ketunggu